kan. Mubang bakso belo. Oh. Iya. Loh, berapa dah ya? Nggih. Kirangane saged nambah es. Nggih. Mubang bakso belo. Nek lapangan ndi iki? Kali Jinggo. Kali Jinggo Birawa. Birawa. Nggih. Tak kira lapangan Birawa. Yo Binangun tapi sing kulon dhewe. Semerut Kali Jinggo. Binangun dong wungu lho, Mbak. Oh, dong ungu. Nggih, nggih. Kula Rohku. kepindah mriki. Tak kira lapangan Birawa kono mang rono lah kok bae lah. Ora enek apa-apa. Aku ini meneh pas berarti ya. Lapangan Birawa bener kono to, bener. Terus aku kelingan kok kono. Kaya lapangan Kali Jinggo aku ngono. Waktu sampai gede. Ya kuwi tak jelas sampe gede dalane angel ngono pas kono. Ayo, berarti ku pas. Sampai ini kita, Pak. Bakso. Tas nyuting nih ket Kalibri. Mayangkara campur sari. Hiburan berhadiah. Makan bakso. Buyar kan, ya ini buyar. Oh sore ya. Oh amin full. Karo kowe paling kacek titik mang wong terah jam pira demo tengah loro Sakjane kowe apa sik mandek nang ngene nganu to? apa Ngene sakon suwi to, Bro. Aku tak teleponi wis ora kena kowe. Wong HP yo ndak kowe telepon aku sing dalan ta apa paling ora kosor ngene yo ora buka HP. Ya antar musik buka-buka ngene iki mau. Kamu nih Mas. rono paling kena angel ta. Pelat rapat nekat iki gini. Ora payu lho. Wis suwi kae ora payu ngono ya. Jadi ngupload deh, cara 5 menitan lho salah. Kamu diri, Bro. Kamu janji diparkir yang ono lho. Walat akeh ngono Bang. Bang abot lah sama Borono ya. Oh iki Bang. Kamu mlebu sire gak oleh. Nanti kami sama ndi. Yang anu ya pasang ya.
Duk sinden iki kae ya. Wah, dhisik bareng antara mana cilik. Mobil cilik abang-abang iki emang. Oh, pedan mobil sendiri to. Iki paling bro. Dhisik abang. Nggih. Menikane ireng emang malan. Ireng. Nggih. Mobil pribadi. Mobil larang emang ireng. Kaya mobil biasa ya. Hanya sih engko. Review perkosor gunung ya kerokan ora. Wah, dan recep ya ana hawane. Ces. Masa. Oh, mari cepet lah jam 12 wis bar di leren. Mau kakak itu apa-apa kok kalau di Nyapa Omah kuliah. Kowe besok makanya ya. Ada termasuk jam cepat. 3 ya Omah. Enggak pati leren kok. Jam baru pada jam 2 toh. Oh, tapi Leren nang masak kono iki tok. mangan nyuwantai Lah, iya. demen terus jam mulai. Masane ndi we? Lokasi kono. Parkirane kono. Enggak lihat. Ya karo Caca Kedirian. Heeh. Wis enek. Kami. Kami bisa ngedan pokoknya. Wong loro iki sambat kabeh gurune kenceng kok cetan. Weh. Yo, Dah, ini kan cedek dibisikin larang. Tak kira ngerekam sakuan mana julak delok. Lah menitane ndi ya? Rekam. Pagel kuda om. Nek aku Oh, tahu. ya. Nek masalah kuwi aku ning dikem lho. Sampai Oh, hari apa toh? awal Iki. anu minto sing Jadi awal njak tak nih lho rumah saku. Tak jam-jum iki paling wong nyawang bocah pekok lek ora di on air. Basan wis bar. Iya, aku menitane ora enak. sing Sawang semoga dikam sing kaya enak. namu piro saiki? Malah 38 Nah, lengkap papat punjul lengkap ya. Touchscreen. Touchscreen apa to? Anti gores kuwi tuku sing apik, regane 100 piro. Memorine sing 128 300 selawe. Memorine sing 128 300 selawe. Sing sak papat sekitar 200. Tukune kudu sing wapi. Hasilnya benda pecah. Aku lho mitik rumah saku enggak marem tapi jaga dirian enek sing nyelem iki. oh, namun Yo jaga diri ngelem. nganu wae. Aku iki gak rumangsa rumah saku kurang apik lho sial aku iki. Wong Kudu tak doleh kok. Nganu wae apa jenenge modal lah tukune wis ora. Lah wong ibu wis bar ning nane ra sido kae. Lah iki lho. Edan. Lek kan kan tak tuku to. Tuku anyar. Eh. Delok apa Online no. atisan. Lek anu. Nek link kuwi Jek sing aku terpercaya Jack Mang Jakarta Selatan kuwi. Lah aku lek lah iya lek Aku tuku memori tas kok kono tas dikirim iki ya. karena kuwi kan wis tahu ngono lho. Kok lek CJ toko disamari kan Arepe tuku dicat sik nek bungkus ngene Kak, ngene Kak. Wah, jan. lah iya ora lho gede iki lek sing dimaksud iki ngene. Engko lek pamane CJ toko, lho CJ toko ki engko hasile engko tibane anane enggak padha. Betul, wakeh. Ngono lho lek sing dodol akeh. Ora sida Ono iki. tuku sing kameraan. Menehi Pak Eko Cahyono. Wah, ya pre larang to, Bro. Larang lensane. Lensane. Jadi 4.000 Kowe nggawa kuwi liyane wis rada glesor nek. Iki mari glesor. Ora lho, lek kuwi ora larang to, Wi. lensane 8 juta. Lek Kamerane ora jadi. lek terus tuku kamera tok. Oh. Lek lensane ora ditukoni. Ora usah. Lensane gawan ae nek manggen aja dado kaya HP. Nek manggen kaya HP. Di kami senukane lensa larang kok ya kena ae. Enggak, ini kan iki wis mumpuni dhewe lho nyuting ora mungkin kok kene kok lapis kukus. Enggak promosi ning kok lensa larang. Aku lho kok kene kok lapis kukus wis tau anu bikin salindri. Nek kanigoro kuwi hasilnya ya lumayan lah. Mergo elek, surut ini iki ora nek lampune. Aku ngene kok saiki skripsiku. Diam iki tak dadekne 2 channel. Nenek dhewe lho aman kok. Wani ya. Tapi sing sitok channel udah channel utama. Iki kan mlebu channel utama toh. Lah, itu sing kepindho di channel kasir uploadan ngono kuwi. Enek Enggak pomo resikone take down ki take down